Apa sing ora kenal ya, Kak? Lah, sing ngendi-ngendi wis terkenal mesti ning YouTube. Ya widodaren ya wis populer. Apa to sing ora ngerti Pak D Garangan Semarang ya. Lho, ngendi-ngendi wis kersa. Kowe njaluk mati alus apa kasar? Wis teneng apa to? Kok garangan iki lho. Kok garangan iki to? Garing kok garangan. Jare Mas Bayu ki lek seragen-seragenan. Nek Semarang, Semarangan. Nggih ta? Garing. Nek gareng, Lek gareng ya Garangan. Oh ya Bayu bayangan. Nadyan wujud temong paksi. ngapa to? Suarane. Bareng kowe asri suaramu lho apik. Kuwi iki sinden lho dudu kintel. Kok terus di Lho, ngono ki sinden dudu tremos. Ki nganggo gelungan nek sampe mau ngono ki gelungane glinding temu bakul bakso. Nano. Ayo. Alah suarane kok apiye kaya ngono. Dung tak ding ding tak ding tak ding ding tak ding tak ding ding tak. Oh, Tak gitu. Iya. iki sajake uripe nganggo baterai iki. Iki sing dadi kesenenganku. Nggih. Aya seneng kowe lungguh tok. Ya kewajibane dhewe-dhewe kok nggih. Oh ngaten nggih. Lah nggih no. Mila prayagung luhur engko rak sampun nanti dawuh. Wong kuwi nuhoni marang apa sing dadi kewajibane dhewe-dhewe. Nggih. Satemah ora tupangsuh lan ora dadi kisruh rak ngaten ta. Ana pilah-pilahe dalan kowe nganggo marka, mosok wong urip ora nganggo marka ya. Lah niku Mas Garing. Mila kala mangsanipun sing jeneng kreasi niku tetep ana watese. Nggih. Kreasi tiada henti, nggih ta? Sing jenenge kreasi niku terus. Ning tetep wonten wates-watese nggih menika adab. Apa-apa kuwi yen kebangetan ya bakale ora apik. Nggih, napa-napa niku sak madya mangan nek kuwarken ya malah besesek ning weteng. Ya ora ya iso nggo bengi.
Ha niku nek awake iso mradahi turu nek kebablasan ya malah bablas. Kowe loyo kabeh malahan Mas. Mila apa-apa sak madya. Pura-pura dina turu sore lho dadi awakku iki ora enak-enak rasane. Ning ngeten iki Mas Garing niku rak ya sing nyipta urip niku wis anu ditata. Anu iki sare wanci sore mergo dienggo ancang-ancang panjenengan arep nyambut gawe sing kontinu. Sing wektune dawa mula istirahate ya kudu sing katok. Mangke wong ngerti niki sing diginakaken Pak Darmin ya stamina harus fit. Tur dasaripun Mas Gareng yen awake dhewe niku nyambut gawe sing live streaming niku mesti akeh banget. Iki jan iki kaya wong dodol HP. Niki enten dinasti new video syuting. New video syuting. Cah Gunung Gandul. Nggih. Cah Sragen. Terus jelas goyang. Jelas goyang. Nah, niku sing kamerane tumpuk-tumpuk niku jelas goyang kuwi. Heeh. Mergo keterangin dadi goyang. Heeh, paham ya jelas. Ha iya. Juve Budaya tuwin buku channel. Wah. Nggih kanthi dipun streaming sesarengan nggih nyuwun titip sareng-sareng nganu budidaya budaya semakin berkembang dengan baik dan benar. Saestu kok Mas. Kula pitados wiwit kula nderek bapak ngantos gerange sementen awak kula niki. Piyai Ngawi gitu. Nek riyen disingkat wingi, Ngawi tekan Banyuwangi. Nggih. Jawa Timur umume niku nek kalih wayang niku pancen maindit. Mila kala mangsanipun wanci gara-gara ya sawetawis para pamirsa isih ana sing kepareng lenggah ngancani lek-lekan awake dhewe. Tepuk tangan kagem para pamirsa wonten ing widodaren. Ha iya. Iki sing diarani nambahi semangat power tumrape wong sing nyambut gawe. Betul. Niku sing kula karepke. Power kudu dijaga. Ah ya power tenan iki. Lah pripun Kupinge bosok. Lah pripun enten Kupinge bosok lho. Niku saking powere kok Mas, saking semangat. Wah, ya ora kok ya. Sesuk dipindah kono lho, Mas. Ya kadowan. Ya wong ngrusake kuping kok iki. Kula niku acung jempol kali Pak Darmin. Loh, lah iki lho Pak Darmin iki nadyan pengusaha wis sukses ning sesuai asmane. Apakah arti nama panjenenganing Pak Darmin? Bengi iki penyuwune iki darbe penyuwun sederhana kuwi dar. Dare niku darbe penyuwun sederhana. Terus minimal banget sing disuwun ya kuwi anake dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dadi ora neko-neko penyuwune. Pak Darmin kagungan garwa Ibu Sutarmi. Apakah arti nama Ibu Sutarmi? Suki sumeh bengi iki mergo tamune akeh. Wah, saestu. Kula dijak foto Bu Tarmi ku wong mesem guyu. Iya. Niku terus tarima kasih katur tamu ingkang sami rawuh. Weh, matur nuwun tegese. Matur nuwun. Terus terakhir mi iki mikir bengi iki kok nambahi gareng pira. Iya. Nggih Mas tenan. Niki panjenengan wis ditambahi Mas karo Bu Sutarmi Mas. Wah, matur nuwun Bu. Nggih, Bu Sutarmi nambahi gawean sampeyan kon joget malang kekek. Oke, yo. Malah kekek, monggo yuk.
dalu niki ana bakso, ana kambing guling, sate ayam, gulai kambing, rendang. Wah, aneka masakan Jawa wis Wis metu kabeh iki aku. Metu kabeh apa ya? Menggah-menggah ya. Niku saka senenge Butarmi wau. Wo lah ya kepiye to wong jenenge iki sok glogok paribasane. Nggih. Mergo marmingati dirawuhi para undangan, Nggih. bengi iki apa duwene ditokke. Saestu, panjenengan ya aja ngresula. Oh, ora ngresula wong sahabat tok. Ya padha wae kok sambat. Aku sahabate ora karo Butarmi karo kowe kok. Lah wong niki awake dhewe timbali niku pinen atur panglipur. Nggih, Kula disuwuni apa-apa ya kudu siap sedia. Kita harus air putih dalam bekerja. Kok air putih apa iki? Total. Oh, total. Dadi ora kena ingah-ingih cara semangat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki kok ya kecekel tujuane. Ayo kudu ngono nek ora padang rembulan rembulane tanggal-tanggal siji Ayen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. salatullah Ya sekali-kali padang rembulan rembulane tanggal-tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodoh. salatullah salamullah repote dadi petani Salate aja nganti lali. apa maneh yen wayah tandur Salate aja diundur-undur. repote yen garap sawah Salate aja nganti wagah. apa maneh yen wayah panen Salate aja nganti lereng. salatullah salamullah ala rasulillah salatullah repote yen dadi sinden Salate ora tau lereng. pasinden asmane Mbak Darsini Sregep salat lan sregep ngaji. repote yen dadi dalang Tansah sungkem mring pangeran. dalang sarmadi sabda utama Salate awis ganep 5.
iki apa? Oh, kudune joget kok nesu. Aku dikeroyok. Sing ngeroyok ki sapa? Mau Niki ujug rasa tresnane kanca-kanca adi karo panjenengan. Tresno ki ora ngene iki, tresno iki nukoke rokok. Tresno wah medu gamelan karo napas, jane pengendang tol, liyane ya melu godhog iki. Lah kok pengendang niku sing digugu kon gamelan. Lho mau niki balungan iki gur ngene tol. Lho. Terus Bareng sing ndang godhog ki melu. sing ngempuli bareng sehat ya ngesuk terus kok Ah, ya. iya. Oh, mangun tajir ya. Ya jenenge kanca nyambut gawe ngono kuwi. Wah, Aja nganti kanca ki paten pinaten ki aja, nggih ta. Jenenge wong sak panggung ki ya elek apike disangga bareng. kalau sing paling wah Rito Harap ke lho. Napa sing nyaron apa? Sing ngaron ku lho. Lek nyekel tabur dadane nganti kaya arep nyawat aku kok. Ya ora tega kaya. Ah sik niki enten awala iki, sik. Ben. Kok sik to? Kok ben iki apa to? Aku ora itu apa-apa kok. Ora tau apa-apa iki ngapane. Aku ya ora itu surate sing itu kowe wacane. Niki ngersake pepeling Mas Gareng. Kok pepeling? Nggih. Niki ngersake pepeling. Cocok. Kalih napa niki tiket swarga? Heeh. Tiket swarga engko sing nembang Gentari. Saking tuan rumah. Oh, Pak Darmin kalian Ibu. Nggih no. Nggih. no. Nggih kedah diaturi. Nggih. Pepeling, yo aku tak nyuwun tulung Mas Gareng sing bawani. Sampeyan lulus bawa pepeling niki enten bebungah Rp100.000. Sabda pendhita pangandikane Pak Dalang ora kena wola-wali. Oke. Aku iki mau ngapa to ngelantarke apa ya arep. Antang kono, mangga. Kowe ya. Oke ya. Oke. 100.000. Anu Pokoke agar ono 100 ra lali cah iki sing ngumpuk kowe. Mau ya kudu ngoten. Nimbali Mas Gareng niku ora pancen piyai sing elok. ya ora apik ning ya iso. Ha nggih. Tembange ya iso. Jogete ya ora ngisin-isinke. Iya wong ku ngopeni anak putu kok. Nyatane bareng wis ngene ya iso dienggo nyekolahke anak nganti dadi dokter ya, Tru. Alhamdulillah. Temonjo masalahku kaya ngene iki. Loro-lorone dadi dokter. Asah. Piye ta aku ki mau arep ngumukke sampean kuwi kok. Umum kowe ora kesel to? Ngomong terus wiwit jam 8 lho kowe mau kuwi dok cek iki mau. Ya wis tak meneng. Ngomong terus kaya ora digawean wae. Patine kancane sing nembang-nembang kok aja omong terus ganggu konsentrasi. Dia dinteni piyai sak. Malah sampe ngomong dhewe no. Lah iya. Malah nyetret. Monggo anu. Di sepiro di? Apa sing gitare jenenge digudel. Wasitoti mambuke om. Kok gender aku piye iki? Manut tok sing gender. Kepeling lho kok mambuke om segane. Sing gender kuwi khusus pengendare Gentari. Nah. Nek liyane digawe-gaweke ngono kuwi nek Gentari wah cucul jarik cucul kathok. Ayo. Sing kepeling ora nganggo segaan mambuke om. Karo sing disir enek sindeng ngawi kene enek sing disir ya. Ayo. Anu, saking Prowinasis. Kene iki ana dusun sing aku nyebutke rawani daerah kene iki. apa? Wis ana presiden sing asale saka kono kuwi. Lah. Iya. Lah kuwi jeneng nggon ora apa-apa lho. Lah iya mbok menawa ngono. Heeh. Kuwi padas to kuwi. Heeh. Ayo. Apal kulino tak ambah kok. Kulino pinggir ya. Kulino dolan rono. Kulino keliling kok ya. Saking Prowinasis. Tak tambahi 50 ngambah laras dhuwur. Nano 150. Ngelingono ki anake Pak Ano kok lele. Heeh. Wong urip Wong urip oh
wong urip ing donya Nano bebasan mung mampir Neno ya apik kowe mbok kowe wae sing Bang ora ngombe lanjut salat kan limang waktu kudu tansah dipun lampahi terus iku cagak agama nano pakartikan luhur nani ngedoken tumindak mungkar yakti urip manggih tentrem lahir batin bejon donya ngapa ta kuwi? Sing dodhoki tak aku wae. Dodhoki kowe napase santek ra mandeg-mandeg. Lho, dodhoki ya eneng anune lho. Ana apane? Aturane nek wis drodhok gong leren. Dodhok sing ngatur kowe sing nyuwara aku. Oh, wis apik-apik kok dodhok dhewe. Untuk 150 ameng-ameng nyawa. Endi? Yo, Amit nih. Wah! Cair. Ya, buka kendang mangga dipun aturaken pepiling. Mangga. Sing nembak sapa? Ya kurno pepiling kok. Lah ndi? Ya lenggah no. Oh. Ayo, engko jumeneng enek wektune dhewe. ayo murid-muridku nembang. Sajai iki. Ayo, mangga. Mangga Mas Anggit. Pur.
sempurna yen berjamaah. Yo. Alhamdulillah sampun dipun aturaken pepiling menika Mas Gareng. Nggih, mboten ketang sithik-sithik nggih ajak-ajak kesaenan. Ngleluri tilaranipun Bapak. Nggih, supados boten punah lan boten dipun napa icalaken kalian lagu-lagu yang bermunculan sekarang. Leres, yo sing angka loro tiket swarga. Yo kene Gentari, kene Gentari. Tiket swarga. Monggo monggo Mbak Gentari. Katuran mriki Gentari Mas Gareng pun ngantos ilanan apa Gentari engga mriki Gentari. aduh Wah, wis Mas Gareng wis niku Purbawasesa kula pasrahke panjenengan arep rangkul ya rangkulen arep tok ambung ya ambungen nek arep manggawa mulih ya manggawa Mas, iki tetep menyangsikan. menyangsikan sing sanksi apane Aku delok jenenge wis ora pas iki. Lah apa ora pas? Gentari gen kuwi gene ora genah. terus Gene iki ra ya Dene ra genah. tari tapi kok ayu. Iya. terus Ayu Rino karo wengi dadane beda. Bedane piye bedane? Ayo wis golek ana dhewe. Ya. Gentari. Halo Pak Bayu. ayo nuruti dawuh saka Pak Darmin Nggih. Apa? nersake tiket swarga Tiket swarga. ya cah digarap kaya ngapa garapane Aku lak kepengin ngrungokke iki. buka celuk napa saka anu dangdutnya nggih Oh nggih. nggih monggo ya cah diaturke monggo yo Vokale kurang seru Mas Med. Kanggo sapa? Gamelane ngerangi, Cok. Sing kuat imane lan becik ngamale. Rikala urip ana donyane suwarga tansah mengolawangi dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane ya Imam Marus ya sanati antara bulan imutamasi babi dunia ya wa akhirati ya Rasulullah ibu tiati tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tiket swarga regane murah nanging aneh
salamun alaik ya Rabbi asya bimakaroti at-fatayati rodalami ya ulailaju biwal karoti. Tiket suwarga regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang aja nuruti godane setan sing ngajak marang kasengsaran ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya biwadaroti at-fatayati rodalami ya ulailaju biwadaroti. Terima kasih. Niki wau anu Mas Gareng. Napa Mas? Sik gen aja lugu sik. Lirik selawat tiket swarga kala wau Nggih. ingkang ngripta Kyai Haji Ma'ruf Islamuddin. Oh nggih, nggih matur nuwun. Wis iso diringi aku Terus gambar. dipopulerke Jihan Audi tahun 2020 ngantos sayah keten iki. Saged dipun lebetaken wonten unsur gamelanipun. Nggih, nggih, nggih. Mila fitrahe wayang niku substansine niku kagem siar. Leres. Yen rikala semanten khususun kagem siar agama namung majengipun jaman kagem siar pembangunan utawi kagem siar bab-bab ingkang tumuju dhateng kabecikan Mas Gareng. Leres. Ingkang tumempang wonten ringgit tentunipun ingkang sae-sae. Nggih, dadi ngeten. Upama ora ana sing mudheng wayang, nggih Nggih. ta? Tapi ora ketang sithik ngerti apa karepe wayang, karepe niku nek dirangkum sewengi niku jane mung karepe ngeten. Wong ki sing tumindake ala, ngunduhe ya ala, gitu. Menawi kula lebih praktisnya wayang. Nggih. Wah itu watak manusia tergambar di sini semua. Nggih. Yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Leres, nggih. Yen nonton Sengkuni niku mboten apik ya aja tiru Sengkuni. Yen apa Janaka utawa Puntadewa apik ya tirunen Janaka utawa Puntadewa. Nggih, nggih. Ngoten niku pun. Ya mergo adane ngeten lho Mas. Kula sak ngonter kalih dawe para-para jare wayang kuwi ditinggal Gen Z. Oh mboten. Nggih ta? Oh wayang mboten ngenten jensete Ora. lampune. Gen Z atau Gen Z piye to? Oh genset apa genset? Gen Z. Oh genset ya apa? Nah, Ya bocah-bocah Gen Z saiki bocah niku saiki. sebutane cah saiki niku. lho. Oh, kleru niku malah gen kula niku anggere pendak kumpul teng pos rondo, cah nom-nom nyeteli nggih wayang kulit rekaman mila para niki. Aja dipandang sebelah mata. Nggih. Upama alesane aku ora mudeng bahasane. Ora mudeng ora apa-apa. Bakune rangkumane wayang niku ngerti sapa nandur bakal ngunduh gitu. Iya, ana sing Hukum tabur tuwe niku mesti. Ora ana sing nandur ora ngunduh ya ana. Apa? Juru kunci Apa ngunduh mayit? Lah ya ngono kale ya nandur. Lah nggih, nandure rak nandur becik. Nah, kudu dikenake sing nandur. Duduke, Nah, gitu. sing Nggih. nandur becik bakal ngunduhe ya becik. Leres. Nggih, Mbak Dita ayo nih, Mbak Dita. Wah. Mangga. Wah, Slendro, Mbak Urba, slendro Mbak Urba. Nggih. sapa jenenge? Mbak Urba. Oh. Wah, bagus kok jenenge rubah. Urba kok. Urba. Tak kira rubah. Monggo, Mbak Dita. Tatu tantring. Mbok lewat dalan biasa aja tol. Nek lewat jalan tol ya batere kok ngene iki lho.
durasi arep terasi luweh medhotke napas berjam-jam lho berata sing nembang nuruti ramamu lho ora enak Aja marah-marah wis. ora marah-marah mesake sinjane kok kono iramu sesek Ya ora. Ora apa-apa ya. sinjane ayu-ayu cicing jarik Kakak. Makasih Pak De. Yo bablas ngetan sik Banyuwangi. oke Membiat mayone mang. Ya. Anu gelang alit. Nggih, gelang alit dibawani sik Mas Garing ning tengah, sing bawa Mbak Dita karo Gentari iku Mas Garing bagian jengleng. oke Nggih, kula kintunaken Pak Pomo saking Jember, Mbak Sri. Nggih, matur sembah nuwun. sedulur-sedulur Ngawi Magetan ya do mirsani Nggih, para penggemar Magetan Ngawi sak antironipun. Bawa Madiun. Nggih, insyaallah tanggal 3 Agustus ning Widodaren meneh. Ora aku sing Madiun ra melu ora katut. Mbok melu bisa iki kosong melu ora apa-apa Mas. Melu ora. Sapa sing arep melu? Monggo Terus silakan. aku mbok kon ngeneki yuli no. Ora ditanggap kok kon melu. Muga-muga berhasil. Kena Yuli mung pahami. Jenengan ra katut ta De? Ora Do jeleh kok soalnya. Jeleh. aku sesuk lunga dhewe. Ta pundi? Lalu sapa? Ngeterke bojoku blonjo. Yo, diaturke. Yo Mbak Dita. Ayo. Ayo. Mambiat mayone mang. Mambiat mayone mang. Suara. Ya. Suarane Ora suwan suwek. gandeng. Kenapa tadi? Ora apa-apa. Tak kira aja stroke. Lambene elek. Lambene elek. Mosok aku najar stroke iki. Lar pacar pape. Ya. Biangan. Belang jangan jangan. Yo Gentari nyeram. Aku sesuk bawa pengendang dhewe. Mau gak beduk, sesuk ngendang. Sesuk komplit mesti komplitan gowo. Ora dandan aku gawa tip kok. Ora apa-apa gak komplitan nek kancane seket-seket ora pindah. Mangsamu nang perapatan kok. Ayo ora Gentari. jegleng ora apa-apa. Gentari kalau Gentari iki lho. Lah kok koyo ngene wae ra gelem dibeduki koyo Cobi De. Coba aja nyemangat. Coba sik. Rasane iki panggah beda penak aku. aku gak lho, pokoke kudune kendangane Banyuwangi ora tek tok tek tek tek. Ora panggah penak aku. Iya. Nyeram diai. Aja bedeni ngono to. Gak aku. Aku ngenteni sing ngendang iki lho. Oh, ngenteni. Ora maktung ngopo. Nah, Natap. Oh iya. Maka Nusantara. ya. Yo. Kubur. Hop. Lah panggah penak aku talantak. Jelalai cetakku ta daripada kono. Kok Piye? le kleru mungso. Jebul jenengan selerane nggih niku kok, De. Mau karo iki ra muni lho, karo iki kok muni. Gathuke kali niku. Terah. Bapak ora selera. Gara-gara Ratuke gede. karo aku ki ra apa, petuke karo aku kok. Dadak. Bu, Ngapa? Dedek lara. Kayak ditimbang ana. Kayak ditimbang lebih gua ya. Wong kena lempeng Mas Matus. Ya kan. Pianyo wangi. Yo. Anu
Joget ra dikendangi. Ya kan? Pekewuh to. Iki pimpinanmu sing rebak Pak Ucok nesu. Pak Dewo so Pak Ucok. Ucok Muryanto. Ngawur. Yo, ya kan? Halo. Mbak Dita, ayo. Nano. Alah cepete. Selera kok. Lar lan kidul alasangkar hang kalimian Ora Ame wong uyuh. lah ora kono. Ya, lanjut Mbak Dita. Gentari, gentas. Aku ya pengen dingonoke mau. Aku malah tantang-tantangan kok. Ya, Ya. suara 1 2. Tapat. Nano gentari Mbak Dita. Maka yuk. Nano. Maka Mbak Dita. Taman Sari Nusantara. Maka yuk diaturke gelang alit. Maka yuk. Wes kalakon sampe lawase. Bisa hari
Nggih. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih, ngene. Niki monggo Mbak Suci mriki. Monggo. Mataram. Monggo. Wonten sing ngersake anu dadi ati. Oh, Dadi ati. Niki kagem mantene Mas Gareng. Oke. Sing lanang dadi ati sing wedok ya dadi atine sing lanang. Nggih. Nggih. Dibawani sik, monggo Mbak Suci. Bawane napa iki? Gegarane. Oh. Niku ngelingke sing arep palakrama utawa sing arep milih calon jatuh krama. Oh, Nggih. gegarane wong akrami. Nggih, monggo. Iya, Mbak, monggo diaturke. Monggo, iya, Mbak. Anu. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung enak Pakde ngapa Jane sinden kok lampor kuwi. Ngapa to Mas Gareng? semangat Yo kene iki ngemate suarane ngerti-ngerti beker iki. semangat Iki semangit ora semangat. Kuwi gugah rinto. Oh, gugah Rinto to. Rinto melek Rinto. Melek pipone anyar kok. tan kena tinundas areta Monggo, salah gawe. Monggo. Iya, Mbak. ising kaya ngapa
Mekar asli. Ayo, es masuk. Jus oh. Ya. Yuk lanjut, Mbak. Bablas silain janji ya, Tru. Nggih. Ya. Monggo. Wis dadi ati aja terus selak karo janjine Mas Gareng. Ras niku naminipun tiyang ingkang munafik ngoten. Heeh. Wong iki kudu sing konsekuen. Dadi ora mung nggon palakara mawon, selaking janji iki ya ana kanggo ngeling-eling marang wong sing wis pinercaya dadi pengarep. Betul ya di bidang apapun Mas tidak boleh nyelaki janji. Leres nggih. Oh ngopo to? Apa sing diucapke niku kabeh wis niteni. Napa meneh saiki wis jaman maju. Nggih to, muni apa di-share sedina ki wis ewon sing mirsani. Mula kagem para pangarsa ya kudu diati-ati sing ngendika. Betul. Kudu ditepati apa sing dadi dawuhe. Nggih, heeh. Semakin maju tuh semakin terbuka. Siap. Nggih, ayo kene, Nduk Ayu, kene, jumeneng kene. Ayo ki Cak Medion iki ketoke iki. Wah. Ayo kene. Rasaku rekoso-rekoso methuk mosok ora nembang. Ayo kudu no. Arek Ayu ki nek rong joget jaipongan aku ki rong lega. Oh, wong marem. Pas tak ateni ya Ayu jaipong kuwi. Iya. Wis, Wah, anggere jeneng Ayu kok mesti elok ya aku ki bingung. iya. Nek Ayu ki tenan apa ora iki? Ya tenan. Oh iya. Mbak Fahmi, panjenengan anu mriki Mbak Wani kene. Nih, Mami. Pelok bajing loncat engko dijaipongke sing beksa Mbak. Nduk Ayu. Heeh. Ayu ki apa elok ya anu ya yuk. Kok ya nan ayo. Monggo kene. Mami Ayu. Iki Ayu ki ngendang ya elok, mayang ya elok. Wah, Gawe lorone wong lanang ya elok. Lah iki kowe. Sik ben anu tak nyoba suarane. Sapa? Gandeng Ayu ku ya dalang wedok, ora ketang sak cengklingan suluk nduk kaya ngapa aku tak ngrungokke suaramu. Slendro apa pelok mangsa bodho wis. Ayo ki. Apa slendro apa pelok apa yuda apa mondol dadi. Jeneng gabungan. Apa? Ayo to. Ayo kowe aba karo sing gendeng iki. Ki Luki, ayo Luki. Ayo. Pelok barang mawon. Oh pelok barang. Barangmu, Ya. ayo barangmu, kukukan barangmu. Ayo kaya ngapa? Suluk. Nah, dalang wedok kaya ngapa? Kene Duk, masih sini. Maka. Iya, Dek. Maka. Saku kloro kami biar si kalong loro pandalian jrekawanan ning semune wetan bangsulan
putrane Dalang. Lah iya. Ki Bagong Drubiksa kuwi. Mas Yogi Bagong. Yoga Bogi. Pak Yogi Ya Bagong. tetep dilestareke ya Nduk Ayu. Nggih, Pak Bayu. Ya sesindenan, ya kuliahe ya dirampungke, ngelmune pedalangan ya diudi. Diudi. Ayo no kudu ngabehi. Pokoke sing utama ki sinau pedalangane sing nomor 1 perkara sinden ki dienggo biaya. Oh, ngoten. Iya. Sombe nek wis iso mayang dadi dalang wedok sing kondang aja lali bintang tamune ngejak Mas Gareng. Nggih. Heeh, nek sik urip. Yen sik. Aku iki pas rego. Oh lah iya tetep dijak wong sehat kok. Wah, yo gisi ya. Ya Pak Fahmi, bawane monggo. Nggo tibake bajing loncat. Ayo Mi, Mami, ayo Mi, Mami. Nggih. Monggo. Gunung Galunggung kepungkur. Derek rebabipun Pak D. Kalih Pak Po. Ayo Pak Cok. Gampang Ibu. Pak Cok. Gunung Saya cakep. Sumedang Katunjang Talaga Sukaraga Bayana Nyancik Mancik Ah, Jane iki gondi sing aman iki gondi ya. lah apa ta? Nang kono ora aman, ning kene ora aman. mriki mawon Mas Wong kali kula. gedhok kothake kaya gempa bumi 5, skala Richter. Apa bumi kok Oh, 5 liter. Ayo, intro cantrik sing buka saron kudu Pak Rinto. Ayo. ayo, saudara. Patpi. Ayo, mangga. Iya Pak tuh. Mangga, ayo. Hop.
Yuk, Mas Gareng. Awas. Ayo, yuk. Berdua. Yo, Mas Gareng. Mijit. Yo. Terima kasih, matur nuwun. Ya kudu ditanjakke. Nggih, wah Nggih. dasare potensi. Ya, ayo aja lungguh sik. Ayo Jonggo. Yu ayu. Yu. Kene, Sik, sik. susul. Ngombe sik, ngombe sik. Ah. Karo Mbak Eka rene, Mbak Eka. Nah. Rene. Yuk Kak, yuk Kak. Monggo, metaram, metaram. Turut. Larang disamperke. Cek melek Kak. Alhamdulillah masih dong. Alhamdulillah. Sempak Oh. teles kok iso. Apa ki? Piye? Sempak teles. Kok sempak telu iki? Semangat kompak dan nanti malam. Oh iya. Orang ngerti game set orang ngerti. Arep kompake kok dadak dolanan kuwi bareng. Iya nak. Lah nek Ora apa-apa. tenan Mas Gareng, Kiai Widodari niku nek karo Eka wah Oh, tenan betul. ora enek ditekokke. Oh Mas Petro sindene sing kaya tugelan debok niku pundi? Ah, iya. Oh, ora ngono asine. Lah piye? Sinden sing kaya cok bakal kan ndi. Nika enten gile. Apapun sebutannya kamu ditresnani karo piyai kene. Lah iya Nanti no. kudu ditampa wong wis parapan tuh adaannya lebih populer dari nama aslinya. Leres. Kayak jenengan. Kaya aku ning ndi ya Pak Gareng jenengku dhewe malah ora ono sing tepung. Lah, nggih. Sapa sing ora kenal ya, Kak? Lah, sing ngendi-ngendi wis terkenal mesti ning YouTube. Wah. Ya Widodaren ya wis populer. Apa to sing ora ngerti Pak De Garangan Semarang ya. Lho, ngendi-ngendi wis kerso. Kowe njaluk mati alus apa kasar? Wis teneng apa to? Kok garangan iki lho. Kok garangan iki piye to? Gareng kok garangan. Jare Mas Bayu ki lek seragen-seragenan. Nek Semarang, Semarang. Semarangan. Piye to? Gareng, Nek Gareng, Lek gareng ya garangan. Oh ya Bayu bayangan.
Bayangan. Podang kuning dibawani. Ayo, sing bawa Eka kaya ngapa? Oke. Maka. Ayo, bawa iki karo sing sumeh ngono lho. Wong wedok ki aja kereng-kereng wajahe iki. Sithik-sithik guyu ngono. Wong kuwi marahi ibune nglairke karo merengut tok. Ayo Kak, kaya ngapa? Sing apik to, Nduk. Anjane wajahku yo ngene lho. Iya. Nano. Ayo. Nadian. Guyu ya. Alah. Sing digegeti sing lambe dhuwur digeget. Ya aku ngisor dhuwur kadang tak geget bareng. Ya Kak. Nadian wujuh temong paksi. Ngapa to? Suarane. Bareng kowe asri suaramu lho apik. Kowe iki sinden lho dudu kintel. Kok terus di Loh, ngono iki sinden dudu tremos. Iki nganggo gelungan nek sampe mau ngono ke gelungane glinding temu bakul bakso. Nano. Ayo. Kanita lindeng bronto. Alah suarane kok apike kaya ngono. Dung tak ding tak ding tak ding tak ding tak. Oh, Tak gitu. Iya. iki sajake uripe nganggo baterai iki. Agak disetel. Ya nyawa to kok. Kuwi jenenge Disetel merespon. ngono langsung joget dhewe. Merespon. Ayo, Nano. Alus manis nengsa make. Baik, ya ampun suaramu apik kaya ngono baik ka. Dung tak ding tak ding tak dung. Iya. Gile direne batune tak copote. Kuwi wong tenan ya. Ya masa aku disetel urip iki. Kuwi ngono jenenge respon. Oh iya. Take and respon. Alah. Tek apa? Remason. Ayo. Nano. Pasuwenggan kula lano. Bayu suarane apik banget. Yo, tutuke. Nano. Tutuke Kak. Ora iso joget. Batune rung dices. Yo. Ora gelem joget. Golek isi podang pito. Ayo, Kosek belum entek gathok. Anu. kowe dadi gareng kowe bakul sego goreng. Gareng. Kok takok. Yo. Ganggu ibu lagi bowo. Ibu. Ganggu ibu kecil. Anu. Ibu bunga ya. Ya. Saeling wis. Ibu bunga henga tiku. Nano. Kowe aja guyu terus ndau tumuntek kok. Wis ben ta. Nyanding bisa dadi Noeno. Yo. tombo. Iki langgame Nduk Ayu kendangane ditayuke mengko diwalik irama seger dangdut sing nembang khusus Eka. Oke, Ah. iki. Ya. Make kepinterane bocah-bocah iki. Ya, Nduk. Esuk awane ngomane sorak. Nganti bali
jogete Eka. Ayo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Esuk awan ning omah wis ora krasane. Luyuran goleki sing yang mobil midaran nggon golek ora krasa esuk nganti ping Goyang Raja Kubis. yen nganti kang nyawang keyang-keyang tak sawang kegancangan tak rindih saka katuan sarungi ngoceh dheweke ngalih pencuan Mumpung ayo. tak suwun mbak aja ngeceh padang kuning agawe pikirku tak sawang ngetambah anise iki bunga yen lakon nyanding sirane ora bakal atiku kagiwan liyan yen siput andutut ati kepenan neraman atiku sang saya daku sansanan sopi kapul Piye Mas Gareng, penak to jogete? Ora nirokke ora apa-apa. Lah piye to? Aku Sagar Tari dadi kaku perkara nirokke iki mau. Mesti Pendawa Mesti Pandhawa jogetmu kaya Robocop lho. gampang kok. Gampang-gampang. Lah saiki wong ki nek ra duwe bangkean kuwi jogete piye coba? Oh ya gilik ya. Lah iya. Iki ya bangkean, ngayu kan nawon kepit. Heeh. Iki ya nawon ndas. Iya. Iki ra bangkean iki bangkokan. Wis ben ra apa-apa kuwi tak tresnani arep kaya Maesan ning kuwi tetep tak tresnani. Orang tidak ada yang sama pasti punya kekurangan dan Nggih. kelebihan masing-masing. Ah, Dibalik matur nuwun. kekurangan pasti ada kekurangan yang lain. Malah kurang kabeh. Terakhir Mbak Darsini ya. Wah, lha iki tak ndeni ya iki. Ana sing ngersake lae lho. Nggih, oke ayo diaturke. Lah iya no. Monggo, yo Lek Dar diaturke. Monggo. Elae lo ala Mbak Darsini. Monggo, ayo. Monggo ayo, Cak. Yup. Is it
Isi ya